Bebeng dat pinantu saking Bagyo Mulya. Pun kepanang temuli kalajengaken tedhak pineta foto keluarga ingkang kepareng lumambah. Menika mangke ingkang langkung utami kasuwun kapundhut gambaripun nggih. Menika keluarga saking Malang. Menika pangapunten karana dening wonten catatan lumantar kawula. Mangke keluarga saking Malang menika monggo kasuwun kapundhut gambaripun nggih. Sung sabiyantu kalian kalau mulih ransakipun suwasana wonten titikan nggen punika. Ugi mangke tan ngantun keluarga saking Bulak PP ugi kasuwun foto monggo menika ugi dening wonten catatan mangke kasuwun kanthi jawilan utawi sepenentas kemawon mulih ransakipun suwasana ugi ngeras wekdal wonten titikan nggen punika. Lepat diagung pangaksama Bapak Ibu nggih. Mangke foto keluarga lumambah kawula hang lajengaken dadi laksana candhaipun niki dumawah atur tanggapacana pambagyo harjo yuwana semirawuh kocok katul dumateng para tamu para lenggah. Karena Bapak Ibu nggih pawiwahan resepsi jaman sakmenika 2 jam harus selesai. Manjing luhur kok resepsi dereng rampung. Biasane tamune buyar sedaya. Bulak PP ngoten mboten, Pak? Nggih. Wah, sami ketoke. Lah betul. Ajeng napa? Oh, mboten. Pramila nggih, ngangge karana jaman sakmenika kok resepsi ngampe jam 1:30 2 wis ora jamane. Jamane cepat, padat, gayeng. Ngoten nggih, Pak nggih? Sepados mangke jam 12 saged rampung. Monggo foto keluarga kalau semanggaken kawula hang lajengaken titilang sajanipun dumawah atur tanggapacana pambagyo kocok atur dumateng sing ngandhik sampun tamu mangke kasumlesana atur panjenengan pundhen kula Ibu Dr. Anda Kondali MAG mangke pun keparenga pinangka soleh atur saking ingkang hamugati pun keparenga sasana miwasasana kala semanggaken duduk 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 dipun apit-apit ingkang ageng kejawen kalih monggo kala semanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Kunjuk dinanipun para sesepuh aji sepuh kasepuhan ingkang dahat kinurmatan mboten kata lumpen panjenenganipun para tamu para undangan khususipun panjenenganipun Bapak Ibu Besan inggih saking Malang panjenenganipun Bapak Subandri utawi Ibu Tutik utawi kawakilaken dhateng sinten to kemawon sugeng rawuh sedayanipun lan sedaya pangombyonging temanten. Kunjuk para nayakaning praja ingkang satuhu kinebekten panjenenganipun para alim, para ulama Bapak Haji Ibu Hajah ingkang dahat kinurmatan ugi. Para rawuh nyuwun kepangapunten nyiget kamardikan jenengan dika sami.
Kula Lurahe Banyu Biru Kabiji Hamakili hangambali atur kasugengan rawuh panjenengan sami. Inggih awit panjenenganipun Pak Dekasi saking remening manah nampi karawan panjenengan sami mboten kuwa matur piyambak. Kawakilaken dhateng kula mugi mboten andadosna kuciwa ing ngersa jenengan dika sami. Para rawuh para pilenggah ingkang dahat kinurmatan, ngambali atur panjenenganipun atur kasugengan kerawuhan panjenengan sami. Sugeng rawuh saha ngaturaken salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten mbok pilih mboten saged jawab asta setunggal mbaka setunggal inggih awit kawontenan. Para rawuh para pilenggah panjenenganipun kagungan kersa ngentasaken putrinipun ingkang asma Mbak Sinta Nuryani ingkang pikantuk Mas Irwan Yulianto. Jalu kakung panjenenganipun Bapak Subandri Ibu Tutik ingkang rawuh pidalem wonten ing Malang. Lare kekalih sampun ijab kala wingi antawis jam kalih. Insyaallah lancar mboten wonten rubeda punapa kemawon. Panjenenganipun Pak Dekasi ngaturaken gunging panuwun karawuhan panjenengan sami. Ingkang sampun nengenaken undanganipun boten liwat kasuwun donga pangestu panjenengan sami anggenipun mantu sukses boten wonten rubeda. Ugi anggenipun emah-emah lare kekalih Mas Irwan sekalian Mbak Sinta enggal pikantuk momongan pikantuk punapa ingkang dados cita-citanipun boten liwat dadosa anak ingkang soleh-solehkah ngabekti wonten tiyang sepahipun Banyu Biru ugi wonten ing Malang. Amin. Para rawuh para pilenggah lajengipun panjenenganipun matur nuwun sanget dhateng sedaya para sanak kadang tangga tepalih sinten to kemawon ingkang sampun paring pambiyantu arupi punapa kemawon. Boten liwat sumendhe dhateng ngersane Gusti mugi pikantuk leliru ingkang sakmurwatipun. Ugi panjenenganipun nyuwun pangapunten anggenipun ngrawuhaken panjenengan hambok bilih kirang gubuh minggahipun dhateng pasugatan kirang suguh ugi kirang ngresepi dhateng penggalih panjenengan sami lumantar kula nyuwun maklum ingkang sak ageng-agengipun. Sugeng lelenggahan kanthi merdika-merdikaning kayun nyuwun pangapunten saking sedaya kalepatan. Matur nuwun sedayanipun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepat pangapunten. Wijang bijili wijarapan yahalan temaleman si panglong sabda pangateka budhen kali ibu temang ingkang sampun kepareng hayang ngaturaken manggahatur kawacana pambagi harja sing rawuh kajugaten dumateng jinganting sampara tampuran gastenipun. Bapak Ibu ingkang dahat winantu saking bagya mulya pun kepareng nalika semana putra ngagi sun manten lenggah mring sak madyane dampan kancana bali pangkut jam 4:45 ciptane kan tedak cangkrama arsa manjing bali panti pambusanan katelah kirap ingkang ngongkos pisan kirap kanarindran ingkang parangan temeli mangayun Raka Mas Joko Gereng samapta manjing sak madyane wis mewah metu anu kono Mas metu pakah ting tingane Mas gambuh ya Mas. Saranane wong yen luhur Mas kok salanane niku napa lho Mas? Tanah ilate iki cupet Mbak protes ae. Kok
saranane kok iso salanane ngoten. Ini karena keturunan ya, ya. Oh, keturunan. Iya. Keturunan. Bapak itu Jawa dan ibu saya itu Mbak Gibas. Seneng kowe, seneng kowe. Amin ya Allah. Betah lopo kurang guling. Kurang. Angel, Mbak. Heling ngoslah jat meko. Mas. Teko ae kaya Ngoten niku sing cendhek napa nggih namung ilate? mboten liyane tak dandakne. Teko terus tekan ndi nggih. Yen wicara kudu manis. Kang Mas. Teko ae gecek apa piye? Boleh sing seming sahasomo ayo teko neh kowe. Mas Gareng. Oh, gareng to. Samaning manungsa sami. Yo, Mas. Yo. Kapyarsa swaranipun Samudara.
bos sinangket kisuba manggul ngrasa sri maranata arep gedeng ingkang samara sabda sung pakermat jagaring Sri Narendra Muda yekti katenon saking Mandrawa Jrotias wuya saking sutu hinggil binatrata Sang Narendra Muda kekalih ciptan ketedak cangkem menaliti kendhu kanjeng pranatan jroning praja miyang gemah makantening para kletase tedak cangkem warsa gayuh wahyuning bebrayan mulya wahyu judu mungging ngayunah tuwanane Sang Prapti Sripati Panggul Agung katelah cucuk lampah tinindhan raka Mas Garing ruting matasa kembaran ketinggal menik-menik nuju prana dudu tatik lambang manunggaling cipta rasa kang poton ngagem pantemri jumbuh kangge ayuh lestari kang keksi pinangka geguna lampah lah tuwanane Sang Maha Prabu Irfan Julianto kang wis kelampan gegandeng asta gandeng kaca gandeng Prameswara nata sumaneng ayudara Sinta Puryani Kak Mbak Juli Pak Juli Pangrenggo Busana saking panjenengan Mbak Ayu saking Gwen Badhe Pundang Sering Bik Rambi lajengipun mangsana manjing sak madyane bali panti pambusanan teka mangkuta kawijiling pangandikan ingkang dereng kawiyos ing lesan pinantu saking Bagya Mulya nadengipun motor kaki saha nene pengantin hang rasuk busana kasatriyan menika hanya abdi dalem sineman ingkang marak sowan sung lalados kunjuk marang ingkang bendahar ngatur kalajeng dahar sugeng hang ngedapi sugeng hang ngraba sugatan ingkang sampun katuraken mangke sinarengan campursari BM berkah musik Indonesia Pangapunten campursari Mas. Lah ya kuwi lho Mbak oh ngelilatku anu itu musik iya itu BM Mula nek anek wong ando milat ki melu dik men marang kanca ganti lat wedhus barang
Tri Widyawati vokalis Hambuka Bling saka wonten titik kalenggahan punika sinarengan kanca-kanca berengkah musik ingkang pareng merak sowan wonten titik kalenggahan punika. Mangke setunggal mboko setunggal vokalis pun kemareng marak sowan. Aja jane aja cedak anu Mbak Elina kowe nduk. Samarku nek duyoi. Mas. Apa? Lah ya bocah kok ayune koyo ngene aku rek mentolo ngambung ya, Mas. Aja. Ngambung pake maksudnya. Nah, kok pake ini masamu? To nyobane kowe. Ndak iki Aku paham. lho Erlina iki tanggal ngene iki endi jae nggih? Matane lho. Rene. Kowe iki aja njalukan ngono ku ngisi-ngisine aku lho. Ya ora njaluk aku dipaksa karo Mbak Apa meneh Mas Mbak Kakek Mama lha iki tak ragati nuwun sewu lho. Kula ententekan gogong ragati niki lho sawanten apa entek lho niki lho tukang judi online.
Ragate Ora yo ngawur. Apa? Judul mbahmu. Kok ning kamar lho, ngene iki kok. Ngono online lho ki cah iki. Ora kuwi gak judi. Ngisi-ngisi Kuwi ora judi. Lah apa kae? Kuwi. Apa kae? Kuwi XN. Matur nuwun ya. Ngapa? Tau mau omongne sisan. Ngapa? Duite sing nggone koperasi. Lah. Kok koperasi? Koperasi apa? Ada. Asik apa? Susu. Lah iya dong. Wah, Ora ya. belas kowe iki. Iki kotak amal ya. Oh iya kok ya. Mosok koperasi. Kotak amal. Piye, Dek? Lah ya iki golek silian lho, Dek. Ada delene gara-gara ngragati bojo kaya ngene iki. Lah iya. Lah ya. Iki mantene king ndi, Nom? Ini Malang. dari rumah. Oh, Malang iki ngujur kok. Oh, Mbak. Kapok lambe. Lah piye to? Lah saking Malang. Lho namun kan mujur. Mosok ya. Bisa aku namu ke dalane kan mujur ngalor to, Kek. Mujur. Wah, sramlete belas iki. Kok jijik ngono to, Mas? Jijik apa yang jijik aku karo kowe. Oh, saru, gareng saru. Sik, rene sik. Ngapa? Kowe muni sawu ngono to. Sik. Dalang kok ora teteh blas. Lho, Ben. Lah sik, tak tes sik. Ngapa? Pager. Tembok. Ora iso muni arep cangkeme iki. Ora iso muni arep dalang lho iki. Sik pisan kas. Pager. Tembok. Saiki sitok iki. Apa? Peri. Lah dadi nek ora neko-neko kowe. Oh gak peri reso Nah, Pak. Mau. Mas Anom. Ora iso. Engko nek iso jenengan nek iso PN. Sangat to? PN. Kuwi lho bros kuwi lho. Bros sak daginge kuwi lho Mas. Iya. Hi, kowe. Tenang, coba dulu. Ayo muni sik pager. Nah, krungu pura. Lah. Delok mang apa? Ilate sak mene. Lah iya. Liyane sepiro, Mas? Pagi aku malah kowe iki ra gumun neher. Lah ngapa? Pas bedal bar mayangke. Gendeng ide. Gendeng kok ide. Lah dengkule mlocot iki. Gendeng kok, Mas, gendenge ide. Apa? Kowe iki lho, boyo kerja sama iki membangun ben aku ketok gagah. Lah bangun ora lambemu amuh ngono nek bangun piye? Dipermak lambemu kuwi kok. Lah iya, jane Mas Anom ki jane wonge gedhe dhuwur mbangkak ngono ya Mas ya. Bangkak mbahmu kuwi. Piye to Mas? Bangkok. Bangkok. Nggih, Bangkok ning rada pekok. Lah Bangkok kuwi nek ape nek iso R. Lah kira iso R ya Bangkak. Nggih, ra apa-apa. Ngene ya, Nom. Piye? Sowan wonten tlatah ngendi iki? Bulak PP. Bulak PP. Kene sing ngomong lho. Apa? Peh aku nggo kluntung. Heeh. Mas, kebo wedok go metengi Mas. Coba rono nyamahku ndak Mas. Lah kok ngapane aku ngono? Kon ngawin. Mbok, aku ora patek mudeng lho. Kaya tegel-tegele kuwi lho. Nek kowe iki jane yo mathuke iki gak sapi neh. Lah apa? Gak kebon neh. Anu, arep ngawin. Oh lah yo Kowe ya kewan. padomen peh kowe iki. Kewan kethok kancane. Rene er. Kelo enek siji neh, cekeri. Sapa? Cempe. Cempe. Kuwi cempe. Ayo kowe. Gak. Apa Aku kowe? tertib karo kowe. Piye Tertib, kabarmu? Lara to? Apik to ngono kok lara to, Mbak. Apik piye ora gablek apa-apa nek apik to? Wah, bocah kok iya. Wis Iya. niki alhamdulillah suwan wonten tlatah PP wonten Cocok. Dalem Agunge Bapak. Urung. Oh, lah bojo wong iki. Daleme sinten Mas Anom? Menika dalemipun pepunden kula Bapak Kasih. Bapak Kasih. Wah, Nggih. berarti sabar banget piantune. Lah ngapa? Kasih apa kasih kok? Kasih banget, Pak. Niki marga Suta ngapi Waha Sewi, Mbak. Betul sekali, Mbak Sinta. Mbak Sinta kalih Mas Sinto. Eh? Mas Sinto. Wis sukah men to jenenge. Iki ngomong Lah apa Mbak sih? Sinta karo Mas Sinto kok ya. Mbak Sinta kalih garwa. Mas Irfan. Mas Irfan miji saking tlatah Malang. Ya, Nggih betul. mugi-mugi dadosa keluarga ing sakinah mawadah warahmah. Amin. Bisa golek kencana kang bisa tata jalma. Amin. Ndang meteng. Nah, wis ngono ae. Kok aja ndonga akeh-akeh. Enggak, sik. Uripmu dhewe molet kaya ngono kok ndongakne wong. Sik to. Apa? Kowe engke nang ndi kowe engke? Aku tak njaluk gendeng sik. Ora yo, Mbah Kakung ya mung sangune nggo iki tok Oke. kok. Aku ra Mbah Kakung. Sapa? Aku ra Mbah Kakung. Lah sapa? Lah yo pepundane Mbah Kakung. Oh, lho enak. Ya buku dari lah. Ayo. Bulurah padane kowe ngecek-ngecek lah nah aku kena bulurah kok. Gue. Udah aku tak ngambung kene. Nggih. Ayo, ngemis kowe. Ora Ngemis kowe. iki bodo.
Arep selo aku tak sungkem karo buku ndari sik. Ora sik. Wong apes sepuro luputku. Lho nggih. Ora kok ngono, Reng. Nggih, piye? Lah wong PC kok iso arti bulurah. Lah wong kene iki lho bulurah suwanteng pundi mawon kula nderekne. Wong ki anak buah kok. Walah. Tes sembah sungkem kula bulurah menawi enten lepat lan luput kula nyuwun pangapunten nggih Bu dinten Riyadin niki. Terus Nggih, nggih menawi kula lepat ing dinten iki pokoke kula kalian jenengan sami-sami paring pangapura nggih Bu. Iya. Aku melu. Ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa belas kok ngale ngono. Gah sini kok. ora neng apa? Ora ana. Aku mau njaluk ngapura tok kok. Ya melu ora apa-apa, wis ora ndak masalah. Pindang kukut lho nggih, ndang pamit karo Bu Lurah. Sowan sing becik. Lho. Nggih, lah ya. Mbake nggo wortel barang to. Lho ya kokeh banget. Wis ndang sungkem sik. Nggih ya kula dereng bagian kok. Bagian apa? Kuwi rene sungkem sik. Nggih. Nggo Bu paring dudungan kalih kula kalih lekok mancrut iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rek adan. Hati-hati saya nyambut gawe. Lho nggih. Muga sehat dan bahagia. Gareng. Rek. Lancang kowe iki kok yo. Gareng. Gas. Gareng. Wapi. Wapi. Kowe 40 nyo. 40. Gareng. Nggih. Gareng. Ndek gareng iki. Reng. Pun. Gareng. Lho kowe yo lho. Gareng. Lon. Reng. Lon. Wes ayo. Gareng. Lon. Reng. Lon. Entuk salam kok Mas Anom ngono kuwi yo. Aku yo Bu Lurah iki ora adil lho. Lah ngopo? Aku 100 jarine 200 lho. Lho mosok? Iki to. Kowe aja ngono kuwi, Reng. Kowe to 200 no iki. Iya, iki to. Iki sik iki pira? Iki pira? Siji. 50. Iki pira? 50. 50. 100. 100 iki pira? 50. Iki pira? 50. 100 terus 100. 200. 200 wong iki. Aku untuk 50 200 ya. Bojan ayo nyanyi bareng. Yo, Oke, nyanyi bareng. Joget. Lagunya apa lagunya? Lagunya apa lho? Cempe gitu tanah. Lagunya apa, Pe? Cempe. Mbak maksudnya. Ayo Mbak. Lagunya apa? Nduk nuwun sewu ngadep mriko kadene mboten nyingkuri tamu. Nah, ngadep mriko. Nah, rada mepet rene Nduk. Nah, Lagunya apa ini? lagune apa? Oh jaluk masih kene nek gak ngerti aku kok malah tak tekok kene lho. Kok njaluk lagu malah padu lho. Lah iya. Lagune apa, Nduk? Deno. Oke. Deno. Nggih. Ya ora apa-apa. Nyanyi sendiri ya? Enggak bisa. Enggak. Oh tak kei iki ora gelem ya wis. Piye? Sir kok tak wehno ngono nek gelem nyanyi. Lah bocah kene iki ora patek nganu kok. Kalau kowe utang Iki 200 duit banyak utang gak ada kok. Ayo apa kae Deno? Deno. Ayo Herlina, boe kembar nyanyi. Oke. Ya. Gas. Kita tampilkan suatu artis yang dari Kota Sragen punya artis yang bisa nyanyi, bisa joget, bahkan bisa nyopet. Bayo, nyopet barang to iki. Lah wis untuk duit nyopet. Oh, iya. Bocah kere ya. Lah sing marah ya kowe. Lah setare rono no kok. Deno. Deno yo. Musrik. Musik kok. Oh, musik. Dok, ngadep mriko nduk nuwun sewu. Nah, ayo Dok mundur rene. Ayo le ngadep mriko le. Ben dipersani para tamu le. Jogete apik dhewe bayaran. So. Musik Indonesia. Asik. Sayangku. Iki to. Sing bagus rupamu. Rupamu dhewe. Urun napa bakal tak Video syuting. usahake ibarate saisi bumi nggo kowe Matur nuwun wong ayu. Asik. sing tenang rasa kuatir sayang kuning kowe wis kadung mocar macir ora bakal mundur ora bakal muntir Las tembus tekan kayangan tunggu suaramu ya. suara jeritanmu ora bakal cukup lautan manis Ngukir indah ayumu
gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mani Jadi itu joget ngukir indah ayumu koyo widodari Ayo Rene, oh ning kene ayo ngatur Rene. Ayo, ayo joget kene. Ini. Nyeripake gedene rasa sayangku ora bakal cukup latani Ya le. indah ayumu Tangan di atas le. widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeripake gedene rasa sayangku Ada gedenya rasa. mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Terima kasih Mas Gareng. Ijo oke nom. Ijo ngata. Ijo oke. Ya no. Lah kuwi 5.000 ngono ijo oke kok. Nggih. Wis pone nduk cayu. Mpun Sudah nggih ya? Pak nggih. Mpun Nggih. tah 12 nggih. Ya, Ripik siap. gedang ripik teles sithik waten rata. Lih, Putri Demas karo Talamati ndang kundur. Ya pulang le. Gak apa-apa tuh kene. Nah. Niki nuwun sewu dali ibu saya nom, Purba Wasesa nuwun Betul sewu. sekali. Nek neneng awakmu, ndang kono. Oh, aja akeh, engko dibalekne. Oke, habis ini nanti masih lho Mbak ya. Ya siap. Mbak Bebeng kang dan penantu saking Bagem Mulya pinangka gong imbahan. Hastu kala doa asta Bobo Yai Rohani. Konjo panjenengan Bobo Yai Rohani monggo. Hastu kala doa pun keparing aturaken semoga. Balik. Aku nom. Mbah Yai Rohani. Aku. Monggo Mbah Yai Rohani. Doa panutup katuraken semoga. Sinten Mbah Kyai Rohani. Nuwun sewu. Lha nika Bapak kula lagi. Pepunden kula Bapak Rohani. Ora dulurku dhewe, Tri. Pak dulurku dhewe. لرضا الله تعالى وشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا لله حمدا الناعمين حمدا يغني ويكافئ مزيد يا رب لنا الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك بارك الله لك وبارك عليك هما وجه بينك كما خير في الجنة وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله محمد عبده الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bebebeng kang dadu nantu saking Bagem Mulya hadi calon purwa madya lan besanipun sampun keparing kalesan kasembatan semoga pawiwahan kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin ingkang hameng kanthi kikatang pisan monggo kajajal-jajal sangar bentar bagung hang ngontam tambeng kang ben kuntul kalau pinangka juli pangan dal para wonten keken sampedinipun ngaturaken gungi sampun pangsama mangke keluarga ingkang dereng foto sak bibaripun pawiwahan kasuwun foto ngelos manggaken. Kalau pinangka juri pangan dari para manten kekene sama dipun ngaturaken gungi sampun pangsama ngaturaken wilujeng siang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalendun matur suwun.